Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah ma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alim wa ta'lim wa nafah wal intifa' wal mudhakirah wa tadhkirul ifadah wal istifadah wal hath ta'ala tamassul bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal du'a ila al-huda wal dalala ala al-khair li wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Al-Hafidh Jamaluddin Abul Faraj Abdurrahman Ibnu Jauzi rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumi wa bi sa'iri salihin fid dunya amin. Fi kitabih Sirah wa Manaqib Umar bin Abdul Aziz Al-Khalifah Az-Zaid ila anqal. Alhamdulillah, kemarin kita sudah membahas bab yang ke-31 tentang munajatnya Umar bin Abdul Aziz. Doa-doanipun beliau, Allahumma inna rijalan ata'uka fima amartahum wa antau amma nahaitahum. Allahumma wa inna taufiqaka iyyahum kana qabla ta'atim iyyaka fawafiqni. Ini kemarin doa daripada Umar bin Abdul Aziz. Ini wau mantan napa? Engkrumi. Napa? Bahas Abul Faid Muhammad napa? Syekh Yasin Al-Fadani. Ibu saya Yasin Al-Fadani niku ulama keturunan Indonesia yang memang sudah lahirnya di Mekah. Beliau niku saya Yasin Al-Fadani ini lahir di Mekah. Napa beliau pernah di Indonesia? Pernah. Jadi memang beliau alim, ya dididik abai. Beliau niku sekolah banyak, termasuk sekolah teng Salatiya. Sekolahan kula niku termasuk Hasyim Asy'ari nggih. Alumni sana, terus NTB niku Guru Zainuddin niku NTB niku nggih alumni Salatiya. Terus saya Yasin Al-Fadani nggih, terus beliau juga teng Darul Ulum Al-Falah, terus teng Masjidil Haram, terus teng Madinah. Dan setiap ada ulama-ulama yang haji, beliau sambut juga ngaji. Ada ulama dari Mesir, dari mana-mana beliau juga ngaji. Ini termasuk coy mondok teng Mekah niku. Jadi termasuk nek tiyang niku mondok teng Yaman mungkin ngajine pada hanya ulama Yaman. Nek tiyang niku mondok teng Syam, Syria, ngajinya hanya kepada ulama Syria. Tapi nek tiyang niku ngajine teng Mekah, insyaallah ada kesempatan ketemu dengan ulama seluruh dunia. Ulama seluruh dunia pasti haji. Pasti haji. Dan pasti nek zaman kula niku nek ulama-ulama haji atau umroh pasti sawane teng Abu Yazid Ahmad. Nek zaman riyen Abu Yazid, di situ kita bisa bertemu. Nah, ketika Dr. Ali Wabazwaili umroh nggih kepanggih. Beliau ulama-ulama internasional itu ke Mekah mesti biasanya bertamu nek boten teng Abu Yazid Muhammad bin Said Abbas. Terus Habib Salim Asy-Syatiri, Habib Umar bin Hafid itu mesti ya teng dalem. Terus ulama-ulama Mesir, terus Dr. Ali Jum'ah gitu. Kelebihannya menurut teng Mekah ngoten bisa ketemu kalian ulama-ulama internasional, termasuk niki kesempatan yang sangat berharga itu dimanfaatkan oleh Syekh Yasin Al-Fadani. Sampai dihitung guru beliau itu mencapai 700 guru. Gitu? 700 guru, 700 ulama. Nah, ada yang dari Irak, ada yang dari Maroko. Guru kula nggih wonten saking Maroko. Bahasa Arab jelimet-jelimet ero kabeh. Nek niki namine napa, niki namine napa. Marungaten niki namine napa. Setuwan sak organ uro kabeh bahasa Arab ini.
wangel-angel. Masyaallah njlipete. Kadang nek nerangaken pakai bahasa-bahasa sing gharib-gharib ngoten. Bahasa-bahasa sing kita tidak pernah dengar. Ini bahasa apa? Padahal ini bahasa Arab. Bahasa Arab. Jadi kamus bahasa Arab niku kados lisanul Arab niku sangat ngeten. Tapi kamus bahasa Indonesia sak pinten? Tunggal. Sak pinten tok. Sak pinten iki. Kamus besar bahasa Indonesia. Hanya segini, niku tulisannya gede-gede. Lisanul Arab tak mungkin gede. Bahkan kados cinta ini bahasa cinta ini dalam bahasa Arab niku ada 200-an apa. Nek kan cinta cinta tok. Nek teng niku wonten syauq, wonten mahabbah, wonten gorom. Wadah niku 200 bahasa untuk membahasakan cinta tok. Jaran niku bahasa jaran macan niku nggih kuwatah. Apa wonten far. Asad. Terus macam-macam kuwatah. Niku luasnya bahasa Arab. Niku ulama-ulama ada yang ahli bahasa seperti itu. Termasuk dari Maroko ini gurune Yasin Al-Badani juga ada yang dari Maroko, terus dari India. India piyambak niku ilmu hadisnya nggih sangat kuat. Kula nggih kepengin teng India. Mboten hadis India. Film India. Mboten India niku teng daerah Deoban. Tiang hafal hadis biasa. Cara arek Indonesia senengane hafal alfian. Ngriku mboten Sahih Muslim. Kula gak ada guru niku Syekh Tariq Sardar. Mucal teng salat dia. Niku piyambake pamit mboten mucal 2 tahun tuh pinten. Niku gara-gara alasannya satu. Istri saya hafal Abu Dawud. Saya belum hafal. Saya izin gak ngajar dulu mau ngapalkan. Masa saya kalah sama istri saya? Abu Dawud sak men tadi dihafalno. Bojone wis hafal piyambake dereng hafal. Cuti gak ngajar 2 tahun gara-gara ngapalaken. Mosok wong lanang karo kalah karo wong wedok. Niku ulama-ulama kata sing niku pirang-pirang degi kanca-kanca ngoten. Akhire mboten mucal teng sekolahan. Jam istirahat udah ngaji. Jam istirahat seperempat jam. Niku udah ngaji, padahal masih seperempat jam. Kula nek teng salat iya niku lho. Teng salat iya niku istirahatnya hanya seperempat jam. Nek maem hamburger gak iso salat duha, nek salat duha gak iso maem hamburger. Maem hamburger ngombe asir. Pasan asir. Asir mangga sak men empon, marang wonten teng jeding buntu empon. Biar masuk. Pitung kitab mulai jam 7 sampai beduk nih. Terus bangku nih, nek empon melebet ngeten. Niki empon bangku. Mboten saged apa balas nih. Nang salat ya. Kadang-kadang macam dikepuk selang. Selang sing wonten benange ning jerone putih niku. Mendarat di punggung. Gitu nih. Niku teng salat iya. Mboten enten dilapor-laporno mboten enten. Alhamdulillah mboten ate dikepuk. Paling nggih terus kepala sekolah sak arek ya ada ketok melas dikepuk nangis repot. Masih terlambat mana dikepuk. Terlambat yo arek terlambat. Wah, langsung. Mboten ate dikepuk. Masyaallah. Lah, salat dia niki termasuk panggilan sekolah ini saya Yasin yang sampai ada sekolahan-sekolahan di Mekah untuk sekolah keagamaan niku beliau ikut. Makanya ilmunya kata. Makanya beliau sampai mencapai taraf napa? Muhaddis. Orang ahli hadis sampai disebut sebagai musnidud dunya. Ahli sanad seluruh dunia. Niku prestasi yang enggak gampang loh. Indonesia niku. Indonesia punya. Saya Yasin. Guru-guru ini rektor-rektor kados niki. Napa murid sing dados murid niki? Dr. Ali Jum'ah, Mufti Mesir. Sampeyan padosi teng YouTube niku wonten piyambake cerita pas ngaji teng Saya Yasin. Piyambake mondhoke sanad iki Saya Yasin.
nek teng cerita saya asing nyeritakno sana niku kali rokokan sisane. Wabil ekor jadi ada guru-guru sing kaya ngoten. Kadang wonten guru niku sing teng rokok niku haram-haram tenan. Haram-haram tenan wis haram. Termasuk kula leren rokok gara-gara dibaiat. Kalau leren rokok akhir dibaiat. Enggak wis selamanya itu. Dibaiat Habib Salim. Wonten sing rokokan, nek mboten rokok mboten melampah. Saya Yasin. Terus guru-guru ndurung almarhum wetane. Mboten wetan. Pak Jaini. Niku rokok leren, nerangno leren. Teng sarang niku wonten nggih. Alim nek ngajar mantek wis waco. Rokoke kelas leren. Niku nang Pak Ari. Wonten ulama sing ngoten. Ya nek bagi ulama sing koyo ngeten nek gak ngerokok gak iso mulang. Berarti ngerokok hukumnya wajib. Al-wasail hukmul maqasid. Perantara ini hukumnya kayak tujuan nek ngaji wajib pun beliau nggak bisa ngajar ngaji nggak rokok berarti kalau boleh wajib. Ini saya sini termasuk pengakuan-pengakuan ulama-ulama internasional kata beliau juga diakui oleh Syekh Abdul Aziz Al-Qumri. Terus kalau sing menangi niku Dr. Abdul Wahab Abu Sulaiman. Niku nggih muridé terus masuk teng pemerintahan. Diakui oleh pemerintahan Saudi, ini termasuk penasehat. Niku beliau ngarang sebuah kitab kan ngeten nggih. Akhir-akhir ini kan perluasan Masjidil Haram macam-macam kan banyak masjid-masjid sing wonten napa kenangan-kenangan kali Kanjeng Nabi niku dibongkari atas nama perluasan Masjidil Haram. Masjid Kucing mboten enten Masjid Roya. Ada sing dirubah. Akhirnya beliau ngarang kitab. Ngarang kitab ngancam. Nah kayak ngeten lho. Nek kate tempat-tempat bersejarah sing ana hubungane kali Kanjeng Nabi niki dirubuhkan. Bisa jadi nek wis mboten enten kabeh, 100 tahun lagi anak kita akan dipertanyakan. Ceritane Nabi Muhammad gak ono dongeng. Lan dibuktine nggone gak ono blas. Iku dongeng, gak ono cerita ngono iku gak ono. Lah nek pancen nang Makkah mudane endi bekase kok gak ono. Mergo masjid-masjidnya sudah habis. Nah niku dibuatkan karangan kitab seperti itu untuk perluasan, oke lah perluasan, tapi masjid-masjid sing wonten hubungane sejarah Kanjeng Nabi nanti tinggali Kanjeng Nabi tetap harus dibuatkan lambang-lambang tertentu. Nek tempat ini pernah ditempati Kanjeng Nabi. Bukti sejarahnya masih ada. Terus sampai napa Gua Hira kecing ditutup mboten asal ndaki teng mriku. Akhirnya terjadi debat teng Nadi Makkah. Beliau presentasi wonten tiyang Wahabi munggah. Kanjeng Nabi mari Isra Mi'raj gak tahu munggah nang Gua Hira. Berarti gak disunahkan lagi terusnya. Gak ono gunane salat-salat nang tempat sing tahu tinggone Kanjeng Nabi. Wonten terus wonten tiyang jenggote pote dawa munggah. Lulu munggah. Cerita hadis Isra Mi'raj. Apa? Buka bab ini, halaman ini, terus hadis nomor sekian dalam kitab Abu Dawud ceritakan Isra Mi'raj mulai awal sampai akhir. Akhirnya dengan itu diceritakan Kanjeng Nabi pernah sholat di tempat yang pernah ditempati Nabi Musa ketika ditimbali Allah teng Turi Saina. Lah niku nyemese begini. Kanjeng Nabi Muhammad sebaik-baik nabi dan utusan niku sholat nang tempat nabi yang levelnya kan di bawah ini Nabi Musa. Niku Kanjeng Nabi sholat yang niku tak barukan. Digengen kali Allah, kali malaikat Jibril kan mana ini? Ini Turi Saina, tempat yang pernah ditempati Nabi Musa. Apalagi nabi kita yang sebaik-baik utusan. Berarti kita mestinya lebih semangat lagi, langsung dikeplok wong sak Mekah. Babi. Mulai kalau nyalami.
Sing iku disalam wong pakar woyokan diambung tangane masyaallah, woyokan salaman masyaallah. Jadi orientasine Wahabi setengah jam niku langsung nol. Alhamdulillah masih ada ulama-ulama Ahlussunnah yang Mekah sing koyo ngene. Apa lah bedawet. Prai kerja gara-gara kalah karo ya ngapa baca Al-Qur'an awak dhewe gak hafal Qur'an ngapalno sampe ngelu migren tapi gak nyambut gawe. Tangan opo anak bojo. Niku saya Yasin Al-Fadani mencapai gurunya sampai 700. Karangan ini kuat, karangannya kuat. Kalau wonten Arba'in Nawawi Arba'in saya Yasin nih. Wonten Arba'in dari 40 negara. Arba'in hadis min Arba'in buldan. Wonten Arba'in hadis min Arba'in syekh. Wonten Arba'in hadis min Arba'in kutub. Jadi kitab hadis nu sebanyak 40 dijupuk siji-siji. 40 hadis dari 40 kitab. Kita sebenarnya enggak kudu besi tatok. Ternyata di luar itu masih banyak. Lalu beliau diambil satu persatu. Berarti kan kita pun enggak ada kapan dipelajari kabeh. Bisa ya sih. Beliau juga ngajar di Masjidil Haram, ngajar di Al-Falah napa Darul Ulum. Ngajar di Salatiyah. Terus zaman riyen adat-adat di Saudi itu masih kental nek arek wedok gak usah golek ilmu dhuwur-dhuwur iku wonten. Arek wedok biasanya nang jero omah lapo belajar ilmu. Akhirnya kali saya Yasin Al-Fadani dirubah. Beliau orang yang pertama kali mendirikan sekolahan banat di Saudi. Ya wong wedok teng Saudi iso sekolah gara-gara saya Yasin. Malah sakniki wonten pilot wedok bareng jadi kan pilot wedok bareng. Ibu saya Yasin Al-Fadani. Beliau pernah ke Indonesia tahun 1979 misalnya niku teng Semarang waktu apa? Musyawarah Nasional NU ke-26 niku beliau hadir dan benar-benar dimanfaatkan kalau ulama-ulama Indonesia nyuwun sangat. Jadi kata kiai-kiai yang zaman niku sik enom gus-gus niku nderek sanatane saya Yasin. Wadah. Terus sarang di wonten Barokib ya langsung dugi saya Yasin. Dan ada juga sing kados wingi teng sinten Yai Ali Mas Adi niki napa nggih celak sangat. Kula ngene ngeten. Saya itu mencari sanad-sanad niku tutuk Mekah. Nggih adoh, nggih gak mulih, nggih suwe, nggih soro. Tatake pas teng ngriko sampean apa Mahrus baru tutuk ngriko niku. Kayak lho ngono. Niki levelnya sama kali guru kula sing teng Mekah. Sayyid Hamid Al-Kaf. Sami muridnya saya Yasin. Ibarat tingkatan-tingkatan ngoten di bawah levelnya saya Yasin muridnya. Dan muridnya sinten mawon niki sak tobako. Sak tobako. Lah nek sakmene ngaji teng desa malih berarti kualitasnya pun menurun hadis ini. Semakin sedikit sanate napa rawine niki semakin baik status hadis ini. Dengar iku moro oleh sanad ini kan salah. Tinggal Ali Mas Adi ini muridnya saya Yasin Al-Fadani. Nah niku menurut cerita beliau, saya Yasin mboten purun mulang asalnya. Saking tawadhuke tiyang kaya napa mulang mboten purun. Ora mboten purun akhirnya cara kasar diakali oleh Yai Ali Mas Adi. Beliau politiknya pakai gaya bertanya. Wahai Syekh, ahli hadis seluruh dunia tinggal berapa? Dihitung. Siji, tinggal 5. Nah, ini nek cara yang ahli mantek, cara penggiringan bahasa untuk menuju natijah niku digiring dhisik gitu. Pertama sing ditakoni ahli hadis itu tinggal berapa? Mungkin kan semerap kari mek 5.
termasuk sampean. Lah nek sampean gak mulang terus entek hadis iki. Boleh gelem mulang. Dua iki kan. Akhirnya itu terus kejar-kejaran muncul. Nek karangane beliau Yasin Al-Fadani monggo sampai 97 karya tulis kitab. Wonten soal jawab fi ilmil mantiq. Oh wejo. Wonten syarahe napa iki? Faidul Janiyah. Faidul Janiyah ku syarahe qawaid fikih. Wonten sak menten. Menten iki. Tapi wadah. Jadi beliau ini termasuk ulama-ulama yang mengangkat nama Indonesia di seluruh dunia. Sampai Rektor Al-Azhar mohon bangga menyebutkan beliau ngaji dengan saya. Cerita rokok ada bisa. Dr. Ali Jumat. Terus alhamdulillah pas teng Mekah niku kalau tanglet konco-konco ada enggak sopo ae ulama-ulama sing ngajar. Ternyata niki waktu teng Maktabah Asadi dekat kali Jami' Ummul Qura, Fakultas Ummul Qura kula nemu niki. Niki catatan-catatan ulama-ulama yang pernah ngajar di Masjidil Haram. Ada 2 jilid. Niki sempat didamel kali muridnya Mbah Maimun Amirul Ulum. Ini piyambake termasuk peneliti sejarah-sejarah ulama-ulama yang ngajar di Masjidil Haram. Ini kata ini. Kak guyon ibu ini. Wonten Al-Jukjawi, Al-Falembani. Dondongi. Masuk dibuka siji-siji nih. Sekilas mawon. Liur. Niki wonten kali sing setunggale mek 1 jilid. Lebih ringkas. Niki 2 jilid. Benar-benar fakir ilmu kita gitu. Kita sampai deh. Kamu kalau suka lihat jalan bapak Kalau kamus bahasa Indonesia juga. Hari ini ku nek nyebut Indonesia niku Jawa. Sampai Kalimantan, pundi-pundi sampai pundi niku Brunei niku termasuk Al-Jawi. Mergi termasuk Nusantara. Ini kan Nusantara. Niki Al-Jawi wonten. Al-Jawi. Niki tahun 1271 Abdul Ghani Bima Al-Jawi Nazilul Baladil Haram wulida bi baladihi lahir teng Indonesia waqat imamah kata mukarrama wa qara abiya ala ulama iya terus ngaji teng Mekah datang para ulama al-afadil ka Sayyid Muhammad Al-Marzuki wa aku Sayyid Ahmad Al-Marzuki. Sayyid Ahmad Al-Marzuki ini nek mboten salah sing aran niku lho Aqidatul Awam. Pak Mufti Syafi'i Syekh Muhammad Said Al-Qudsi. Ini tapi Maliki. Syekh Muhammad. Wa Syekh Utsman Ad-Dimyati wa takhraja alaihim wa darrasa bil Masjidil Haram. Sampai muncul di Masjidil Haram. Orang niku tidak bisa ngajar Masjidil Haram kecuali menguasai 12 mata pelajaran. Tafsir ahli, hadis ahli,
fikih ahli, mantek ahli, balagha ahli. Mosok mucal tafsir ke ahli balagha. Wong Al-Qur'an itu penuh dengan ilmu balagha sastra. Harus menguasai 12 ilmu. Nek kena bulgul maram wis ngelu-ngelu. Wa takharaja li aktsaru ulama al-Jawa wastamarra mustaqilan bil ibadah wa tadris ila an tuwfiya rahimallahu ta'ala bi Makkah al-Mukarramah. Nek kapundhut di Makkah biasa disyariatkan teng Makkah. Terus wonten malih al-Jawi juga Muhammad bin Wasi' apa wasian bin Wasi' Asy-Syafi'i al-Jawi al-Makki wulida bi Makkah al-Mukarramah, lahir di Makkah. Berarti kan ini tahun 1290. Watan Marzuki al-Jawi Asy-Syafi'i Jawar Makkah al-Mukarramah nahwan min 50 sanah. Di Makkah sekitar 50 tahun. Qara al-Sayyid Umar Asyami. Wah, tahu ulama Jawa. Al-Jawi Portugis. Abdul Haq Al-Jawi Al-Makki wulida bi Makkah al-Mukarramah nasabiha wa hafadzul Qur'an wa jawwadahu wa hafidha majmu'ah minal mutun fil fiqhi wa nahwi wal faraid. Wa hafal kabeh kitab-kitab ini. Hafal beliau. Wa ghairi minal mutun, matan-matan kitab berbagai fan hafal. Wala zama jaddahu li ummi Syekh Umar Nawawi Al-Jawi. Beliau ngajinya teng Mbah Nawawi Banten. Niki Mbah Duki Ibu Wakil Presiden. Keturunane Wakil Presiden. Niku Mbah Nawawi Banten niku ngoten. Nek ceritane kanca-kanca niku pas teng Mekah niku. Niku teng Mekah niku dibuatkan jalan. Jalan niku kunci kuburan. Dan sampai terjadi basul masail. Bagaimana hukumnya bongkar kuburan damel perlebaran jalan? Boleh apa tidak? Basul masail di Indonesia waktu ini. Nah, waktu kenapa? Katakanlah niki di kena gusur jatah ini damel dalan. Ini kan dikeruk kabeh. Dikeruk kabeh. Dan ini yang sebelah ini angker dikeruk niku bulldozer rusak. Keruke niku leso. Keruke niku leso, greges. Kenapa mobil keruke? Gak iso ngeruk ngene. Akhirnya napa? Wonten sing ngarani pas kena sikile niku sik woto. Wonten sing ceritane macam-macam kanca-kanca cerita. Nah, wong Arab niku nek wonten kuburan jasade utuh gak wani. Wah, wali iki. Rajulun saleh. Wong nek tiyang Arab mboten enten istilah wali. Wong Wahabi lho, Wahabi niku ndak percaya wali. Rajulun saleh. Wong sing saleh niku wali. Apa ya makin termasuk wali. Rajulun saleh wis wali kok. Ana wong sadgap jamaah, qobliyah, ba'diyah sengane sedekah, gak rasan-rasan. Nyambut gawe ning halal kabeh wis wali. Istilah mek rajulun saleh ngaten to. Lah niku pun mboten wonten. Mboten wonten. Akhirnya napa? Dalan iki lho, dalan umum teng Mekah niki. Niki wonten cengkokan niku. Dadi niki dalan lurus, niki ngene iki mboten, tetep kuburan. Kenceng sak ngeten niki. Niki kuburan. Lah niki wonten Mbah Nawawi Ijen. Liyane pun ilang kuburan. Sampai saniki. Sing kan nate ya, santunan yatim damel kalender niku. Lah sing foto kula dipasang mbek wong niku. Niku teng makame Mbah Nawawi. Makame Mbah Nawawi. Banten. Nah, itu akhirnya mboten wae. Lah wong Arab niku wonten mayit kok sik utuh mboten wae. Lah desain kuburan Mekah niku cor beton. Dadi nek dipraktekaken ngene iki sae sakjane. Dadi kuburan niku nggih sak wong sak detik niku langsung dicor mudhik, sret kayak botong ngoten, cuma botong sret mudhik. Wong sak kamar. Ngriki cor mudhik sak kamar. Dadi mungkin mboten di damel pasir. Mboten kali lemah, kali pasir. Kali pasir. Dadi mungkin ngeduk nggih gampil, mayit dilebetaken, ditutupi damen, tutup pasir empun. Lah, penjaga kuburan iki ceritane
ningali mayit iki sik wonten apa mboten, pasir sing paling atos niku diambu. Nek ana ambu bulengur apa iki. Berarti jasate uape sik ana. Kan panas ngene kan. Ketika kepanasan itu Indonesia kan uape mode. Niki memberikan dampak rasa atau bau teng pasir niku. Lah ciri-ciri nek mayite mboten pun rusak entek niki pun mboten enten ambune mboten enten rasane. Nah, dadi nek pun mboten enten ambune mboten enten rasane ana mayit anyar niki digedhuk dilebokno. Teknis sing ngono. Dadi koyo kamar-kamar ngoten iki. Nggih jero nggih. Nah, nate sing makame Abu Yazid Muhammad niku ngoten. Makame Abu Yazid Muhammad niku ditingali rasane wis gak ana ambune mboten enten. Akhire digedhuk. Kajenge digene mayit sing tetek sik wutuh. Tutup malih sampai sakniki mboten nate diempaki mayit anyar malih. Pun mboten mantun dikeki tanda. Iku aja digedhuk wutuh. Nawawi ijen. Niki lho nek bayangan kula perasa kula niku maklan niku lore Ka'bah terus ngriko niku Ka'bah lere ngriki. Dalan ngidul ngeten lho. Nek bayangan kula mboten semerap lor kidul ngriko Mas. Sofa Marwa perasa kula lor kidul. Misfala perasa kula jare wong-wong kidul lho. Niku dalane ngidul ngeten iki, lha iki jalan niku wonten sing kuwane ngeten. Ijen Banawawi niku. Sinten? Asy-Syaikh Umar Nawawi Al-Jami. Lamboten keramat yo napa karangane kok watak kabeh disarai. Sarai Safina Banawawi. Sarai Sulam Taufik Banawawi. Terus marang tafsir Nawawi niku Mirahul Labid. Dua jilid sakmene. Dua jilid. Niki sampai ditafsir kali ulama Azhar. Kagum standar. Lah, putrane Mbah Mun terus Gus Gofur niku nggih mengangkat dari tafsir niku wau. Surat napa? Niku nilainya mumtaz. Nilainya mumtaz. 12 tahun kan teng Al Azhar Gus Gofur. Alhamdulillah pas nikahe kula dijak kali yai niku. Teng Jogja. Anu terus kepanggih Gus Bak teng sing ngene mucal sing teng Jogja. Kali di Lukman teng riko Jogja. Terus bagaimana dalam rotaannya? No? Dalam rotaannya. Napa nih? Dalam rotaannya ngoten apa? Terus nyone. Mboten. Orang akademik. Nek kalangan fakultas koyo putrane Mbah Mun nggih Gus Gofur niku. Tapi nek kalangan pesantren putrane Mbah Mun nggih Gus Naji. Tapi ngene arep pondok ngriko nggih ro kabeh nggih putrane sinten mangsa Prabu. Aja wonten niku ulama-ulama Indonesia wonten Al-Jogjawi. Pripun? Sekilas mawon nggih. Nggih. Ya, wonten kathah. Apa tulis setunggal-setunggal. Ini sebelum kerajaan sing saniki Ustaz. Sebelum Dereng wonten. Dereng wonten. Wong Salatiya niku nggih. Salatiya niku umuripun 200-an tahun lebih. Nek kula tingali dengan Salatiya niku asale tiyang estri. Nek cerita-cerita ning rondo duwe kathah. Duwe dibeto teng Mekah diserahkan teng ulama Mekah. Syekh Rahmatullah niku beliau dai ahli menentang kristenisasi. Wonten Idharul Haq nek mboten salah kitab niku. Nggih bahas-bahas Injil barang. Niku keturunannya Sayyidina Utsman. Iki dados kepala sekolah lah. Ya aturan niku ya tamel-tamel hotel nopo macam-macam. Akhirnya nopo? Gaji guru, gajine lare sekolah begini ku. Nanti
Di pondok niku napa sekolahan nggak ada hotel. Lah mestine kan hotel kan kangge tiyang umroh, tiyang haji ngoten damel hotel. Yen wonten hasile damel ngaji guru. Kalian gaji siswa. Jadi siswa-siswa sing berprestasi nggak duit. Nah, dari kayak duit 400.000 kali mungkin lah tukokno HP, katu HP. Katu HP tak tukokno HP. Ya Allah dikai kepala sekolah jadi gua HP. Sama gitu. Kayak dakwah tapi. Kayak dakwah. Enak kita apa kuada yen kapan-kapan. Ini kalau nggak ada keinginan ngeten. Ini termasuk level di bawah Syekh Yasin kan pun langka. Guru-guru teng Mekah itu beberapa khalifah Syekh Yasin sudah meninggal. Termasuk Syed Hamid Al-Kaf. Andai kata ulama-ulama internasional itu tahu kalau Yai Ali Masadi ini murid Syekh Yasin, pas kados Dr. Ali Jum'ah, rektor Mesir Al-Azhar, mufti Mesir. Mufti Mesir. Mestinya nggih dikoleki patosan. Bahkan beliau juga punya statusnya nopo wakil daripada Habib Lutfi. Wakil Habib Lutfi sing niki lho, ya ada masalah. Ini nek mboten dikejar men kan emang. Bagaimana kalau kita minta kelas ijazah ini. Ijazah sanad nih. Jadi katakanlah beliau sempat hari apa kita datang untuk ngaji sanad. Nah, sebagian sanad kula saking Said Hamid niki dereng lengkap, termasuk wonten musalsal kunut. Nah, musalsal kunut harus tidur ngriku terus salat subuh ngriku mungkin asal musalsal kunut. Nah, mboten salat subuh bareng mboten asal. Niku padha. Ini mboten dikejar ilmune. Beliau meninggal dibeto ilmune. Caket ya dikejar. Mumpung beliau masih ada. Nah, berarti beliau nggih selevel kali Syekh Hamid Al-Kaf niku nggih teng biografi beliau termasuk yang satu level dengan murid-murid Syekh Yasin Al-Fadani niku termasuk Syekh Hamid Al-Kaf sing guru kula teng Mekah niku. Nah, terus niki Yai Masadi Syekh Ahmad Damanuri. Syekh Ahmad Damanuri napa di Banten napa-napa. Teng Mekah niku. Kula nggih menang sampun kapundhut. Sering bahasa Indonesia kalau beliau. Syekh Hamid nggih sering bahasa Indonesia. Ulama-ulama teng ngriku niku untuk Indonesia kathah. Termasuk kula nate dijak Ustaz Mahmud wonten ulama sawopo Al-Falimbani. Niku Palembang. Syekh Abdul Rahim Al-Falimbani. Ngriku diparingi ijazah-ijazah. Bahkan wonten musalsal naik kuda. Wonten niku. Kula dereng ansal. Musalsal naik kuda. Perlu kuda. Hah? Perlu kuda. Nggih, numpak kuda. Di gurune numpak kuda. Nggih kita numpak paringi sanad. Hari ini musalsal poligami. Nih, perjuangan. Kita bisa kasih semangat kalau wajib. Al-Wasail Hukumul Maqasid. Boleh wajib. Boleh. Kadang-kadang paling kasih semangat tadi. Lo kerajaan Saudi itu puluhan tahun mau gitu. Enggak.